Wih. Kau ni bilang apa sih kau sama Melayu? Dijualnya apa kau tak manajer dulu? Cek. Itu ngapa lagi? Wih. Loh, ayo, apa? Loh, apa? Wih, didelok uang. Delok wong wis kono kok geretek mesti kon meneng lho. Kok harai meneng. Aja guyang, Mas. Lho gak ngono. Kan belok pacar. Tapi gak ngono. Aco malah baco. Iki apa ta iki? Bocah. Buyar. Jadi seni rayap. Jangan maksudnya, jangan maksud. Teman. Geger. Adik-adik duduk ya.
Ya. Sini. Air ini. Kasih rosbre. Ayo sini. Anak-anak sini. Semuanya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam. Nggih, bapak-bapak, ibu-ibu sedaya, dalu punika acaranipun ulang tahun Mas Wahyu kalian anniversary ke 1 tahun Wahyu, 2 tahun, ke 2 tahun Wahyu Singomulyo, ke 1 tahun deh. Oh 1 tahun. Tapi kenal Johes. Nggih. Iya, kataku melarat ya. Mugi-mugi Mas Wahyu lan mugi Wahyu Singomulyo dan sekeluarga dipun lancaripun rezekine sehat, bagas laras selamanya. Mugi-mugi dan aja oleh cewek sih ya, cek cilik ya. Iya. Nyambut gawe sing penak, sukses, ya tuku reok sing akeh. Ya toh, nyenengi keluargane kabeh. Terutama wong tuane ya karo batur ture karo reok Wahyu Singomulyo kula matur sembah nuwun sanget kagem Sardula Manggala Putra kalian Towing 234 lan ugi Paraga Kanoman lan ugi Rayok Capek Surabaya. Terima kasih sampun lan ugi kagem Mbak Takung kula ingkang gadah mafia Ganom balike laksang legendaris. Matur sembah nuwun sanget sampun rawuhipun. Nggih, matur sembah nuwun sanget kagem dulur-dulur warga Ngagel Mulya dipun sampun support sedheripun. Matur sembah nuwun sanget nuwun juning panuwun. Pripun kata-katane Mas Wahyu? Sing penting matur nuwun dan tapi kenal nggih. Tapi ya wis, ayo gampang berlanjut terus. Thank you.